Gun, Pak Pi. Gun. Nah, durung. Aku arep nyilih linggise lah ra. Oleh ya, Mbak. Tanggo ngeduk kae cagak lampu. Aman wis, terang wis. Engko nek ana apa-apa aku sing nanggung. Linggise. Ayo. Endi? Buah kae ketok. Linggis wae. Linggis wae mumpul ya. Tak kira wis turu e. Masuk apa ya? Lah cagak listrik apa? Terus? Ayo dipindah ning kandang ora ninggir kali ngono kae. Oh, ya. Ayo ditandangi to. Lampune? Lampune sesuk sambung BG. Oke. Oh, ngono. Ya wis kana. Bawa dulu ya. Oke. Siap. Siap. Wah. Ah. Dipencas. Ya pencasnya. Lampunya. Mana apa? Mata coklat sih yang sing ngulon kira apa nang apa sulan coba iki. Ayo. Wis yo. Cup. Wah, ketok isan. Tap. Nah. Sido eksekusi iki. Malam ini dieksekusi. Wah, pindah kene lho iki, komandane nglekasi. Nah, nggih. Otak jebok ki anu betel. Palu gede lho. Guling gise Pak Pi kae. Komedi. Bongkar sih Mas Mene. Abot. Kamu ora gitu ta? Ngelar ki. Iki pas jebok anu. Ora. Ora kemulan. Iki lho sing jang dilang lagi dol-dol. Yo. Apa-apa abot Indonesia. Oh iya. Medun alon-alon kok. Kira apa-apa abot Indonesia. Ya ini lho iki. Apa nganu ya? Aja turah wesi rono ngono ya, gedahan wesi wae ya. Iya. Oh. Ora hormat. Jajane wong ora ngutang wis. Enggak terah Mene. Mentan jalan. Wah, wis ambrol lho. Wis mempeng nih. Komandane jos. Wah, ayo wis ming semono kok. Yo. Besok. Kok balik 14 bulan. Yo. Ono wesine medun. Mosok. Wesi kata. Hah? Wesi ku lho. Wesi iki ora ono. Dawa berarti ya? Mudun. Oh, mergo nencep kuwi. Dudut munggah piye ya? Iki dilangi sik wae. Malah karek mendem ngemplungke flu ngono ya. Heeh. Wompok itu. Ambek tutuk sik ora usah dibedhe ngopo diajar nempok.
Kurang ulon yo. Sing dhuwur kurang ulon. Nak kowe. Tak jegale kene wae. Abot padahal. Wah, satset tenan kok. Esuk laporan bengi respon pokoke jos. Ember bunyi duk banyu. Tak tinggalane, Pak. Ayo tenan lah piye ngene. Lampu ngene.